ning desa iki masamu. Ya sing penting ikhlas rukun karo tanggane ngono. Rukun apa? Kene nek tanggane mager nggon kowe nyecret ae kok. Wah, tuyule pira percil kok iso mager barang kae. Lah piye to wong masih awakmu sugih kaya enek dulure sing kere. Ngono ya tetep saling mendoakan to, Pak. Alah, wong masa dulur kurang duwe marane omah mesti nyilih duwe kok. Masa ngono? Oh lah, kowe ora percaya tekan tukang ketipung kuwi dulurku kuwi. Berarti awakmu nganu ya. Mendem tok kuwi. Berarti awakmu wonge blater ya. Blater aku ki sembarang ki apa anane? Mbok wehne. Tak wehne sembarang. Seneng sedekah. Iya lah. Sedekah ngedone balak ben balakmu ado kabeh. Iya iya. Nah iya dadi umpama enek tanggamu, dulurmu esuk-esuk ngaro omahmu butuh dhuwit ora ndek dhuwit ngono kuwi awakmu piye? Ya tak kei. Mau wene apa, Pak? 1000. Pas sithik men. Sementing ikhlas. Lah kok ora ikhlas percuma. Sementing ikhlas e. Iki lho. Beda nek aku, Pak. Lah kowe apa? Mama tanggaku, dulurku esuk-esuk ngaro omahku kok sambat ra ndek dhuwit. Alah tem aku gak ndek dhuwit langsung tak wenehi, Pak. Apa? TV. Kowe TV. TV Android 32 in. Lah radio lo mati, nggonmu iso TV mbok kekne. Lah kowe ndek radio sitok lempet-lempetan iso TV. Lah kuwi lemben dina ana wong mara ning omah. Terus Mas yo dhuwitku rada tipis, tapi ana wong mara aku sambat tem ngene iki aku. Umpama nenek liyane mara neh ning nggonmu. Mara neh umpama awan-awan langsung tak weni kulkas. Awan wi, pokoke nek mara esuk tak weni TV, awan tak weni kulkas. Lah kowe tuku es negene tanggamu. Tuku es gene tangga piye? Awakmu ora ngerti nek aku dermawan wi, mara bengi tak weni montor. Wah. Ikhlas kuwi. Ikhlas. Wah, gendeng kuwi. Wong kerdus tok ayo. Apa nih? Kerdus. Oh, kertas aku mau. Jadi aku lak kabeh ki asli. Lah aku dhewe badhok nunut wong digawe kok mbok ngwenehi wong. Iya, Mas Trio